Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing rencang-rencang kelas sekawan SD Islam Fast. Dina iki ayo padha sinau bareng-bareng basa Jawa. Minggu kapungkur kanca-kanca wis maca to ing LKS babagan pacelaton. Lah saiki ayo padha disinaoni bareng-bareng babagan pacelaton. Ing saben dina, kanca-kanca mesti wis tau nglakoni apa sing diarani pacelaton iku mau. Umpamane ngomong-ngomong karo kancane, ngomong-ngomong karo adine, ngomong-ngomong karo Kang Mas utawa Mbak Yu, utawa matur marang Bapak Ibu. Lah, apa to sing diarani pacelaton iku? Ing basa Indonesia, pacelaton iku diarani dialog. Tegese rembugan antarane wong loro utawa luwih ngenani sawenehing bab. Dadi pacelaton iku dilakoni wong loro utawa luwih. Bisa wong telu, wong papat, lan sakpadane. Ya saiki ayo padha sinau piye carane nyusun teks pacelaton. Trap-trapan nyusun teks pacelaton yaiku nomor 1 nemtokake tema. Apa to sing diarani tema iku? Tema iku tegese pokok pikiran utawa dasare carita sing dipocapake utawa sing dienggo dasar ngarang utawa sing dienggo dasar nyusun teks pacelaton. Sampeyan ape nggawe tema apa? Umpamane sampeyan ape nggawe tema demi nggunakake energi. Demi nggunakake energi iku bisa dirimbakake kanthi anak tema. Contone ngirit setrum setrika listrik, ngirit setrum mesin cuci, utawa ngirit setrum lampu. Kaping pindho yaiku golek informasi babagan tema sing dipilih. Sumber informasi isa digoleki saka buku, koran, majalah, utawa internet. Kaping 3 yaiku nemtokake cacahe pawongan. Padha wae karo nemtokake jumlahe wong sing dijak dialog utawa pacelaton. Kaping 4 yaiku ngrembakake tema sing dipilih dadi ukara atau mengembangkan tema yang dipilih menjadi sebuah kalimat. Kaping 5 yaiku nyusun teks pacelaton kanthi nggunakake tata tulis sing bener. Nalika nyusun teks pacelaton ana bab sing kudu dadi kawigaten, yaiku ukara sing digunakake kudu saur-sauran utawa gantenan ngomong. Teks pacelaton kerep nggunakake tembung pitakon. Apa wae ta tembung pitakon iku? Yaiku apa, sapa, kepriye, ing ngendi, lan kapan. Wong Jawa yen pacelaton diatur dening tata krama sing diarani unggah-ungguh basa. Kanthi unggah-ungguh basa kang trep, kita bisa ngajeni lan tresnani marang wong liya sing diajak guneman. Miturut unggah-ungguh utawa unda-usuk, basa Jawa kaperang dadi 2. Yaiku basa ngoko lan basa krama. Basa ngoko kaperang dadi ngoko lugu lan ngoko alus. Ngoko lugu yaiku
basa Jawa sing kedadéan saka tembung-tembung ngoko kabeh tanpa kecampuran tembung krama apa dene krama inggil. Ngoko lugu digunakake karo kanca sing wis rumaket, wong tuwa marang bocah enom, pawongan kang lagi ngunon ndika. Tuladhane, aku lagi wae mulih saka Jakarta. Kowe apa wis mangan? Basa krama. Basa krama kaperang dadi loro, yaiku krama lugu lan krama alus. Krama lugu yaiku basa Jawa sing kedadéan saka tembung krama. Krama lugu digunakake déning wong kang durung akrab utawa durung kulina karo wong sing luwih dhuwur derajate marang wong sing luwih tuwa. Tuladhane, Pak Bayu ngertos panggenane Walanda. Yen krama alus yaiku basa Jawa sing kadadéan saka basa krama lugu lan tembung krama inggil. Krama alus digunakake marang wong kang diajeni banget utawa abdi marang bendara. Tuladhane, Bapak Bupati Tasik Gerah. Saliyane unggah-ungguh basa, isih ana maneh tata krama sing kudu diugemi sajroning pacelaton, yaiku sing diarani subasita. Bedane yen unggah-ungguh basa mujudake tata krama ing bab guneman, nanging subasita mujudake tata krama ing bab solah bawa utawa tingkah laku. Lah saiki ayo padha sinau babagan maragakake teks pacelaton. Nalika maragakake teks pacelaton, pocapan kudu jelas, intonasi kudu pas, polatan lan gestur kudu jumbuh karo isine pacelaton. Jlentrehe kaya mangkene. Pocapan, swara jejeg lan swara miring kanthi bener. Kaping pindho yaiku intonasi. Intonasi ateges wiramane ukara, yaiku rendhet cepete lan agal aluse pocapane paraga nalika nuturake tembung lan ukara sajroning pacelaton. Kaping telu, polatan, yaiku owah-owahane praupan kanggo ngatonake rasane batin. Paraga kudu ngatonake praupan jumbuh karo isine teks pacelaton. Kaping papat yaiku gestur. Gestur mujudake solah bawa utawa tingkah polahe paraga jumbuh karo isine teks pacelaton. Lah iki mau sinau babagan teks pacelaton. Muga-muga sampean iso gawe teks pacelaton dhewe. Cukup semene wae pasinaon basa Jawa dina iki. Insyaallah kita sambung minggu ngarep. Ustadzah nyuwun pangapunten ingkang kathah. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.